Mangkane tak pindah. Timbangan ning Wasno rene wis nang kono sampean Wasno. Langsung kemawon nggih. Bu, panjenengan kula wau anggenipun sowan mriki sampun dahar napa dereng? Dereng nggih. Niki kira-kira sampun wancine dahar napa dereng? Sampun. Walah. Berarti langsung kemawon nggih. Niki panjenengan nyuwun cepet napa kalem-kalem mawon? Cepet napa kalem? Cepet nggih. Nandur pari pinggir galengan enak nang mari terus nang ma masuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillahi la hawla wa la quwata illa billahi alaihi ladim. Rabbi surahli sadri wa yasirli amrahlulu gedatam min lisan yafkohu qawli. Winantu sagung ing karahyan mugi kajiwulan kasarira dumateng panjenengan kawula sami. Para sepuh pini sepuh ingkang lebda ing kawruh para alim ulama lan sagung para kiai ingkang rinten lan dalu tansah sinandhing kitab suci wahyuning Ilahi, para pangban pangbating praja sadaya negari minangka pandamel ing kawula dhas ingkang satu kinurmatan lan ugi boten katalumpen saking para penderek pinanganten para pengiring para sedayan ingkang tansah sinedher sono. Para rawuh para kagung semawan putri ingkang tansah sinedher sono. Saderengipun semangga kawula panjenengan sami tansah ngaturaken puji syukur dumateng Rasa dalem Gusti ingkang Maha Dat kang Maha Wengdat. Rikalengan punika kawula panjenengan sami saged kempal nyawiji wonten ing papan palenggan kanthi idi pangestunipun dening Gusti. Selawat salam tansah katuraken dumateng bendoro kawula agung baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang estu kawula panjenengan sami tansah nyuwun sapa dipun wonten ing dinten yaumul kiamat. Nuningi para rawuh. Boten ateges kawula cuman toko cuman wonten ing ngarsa dalem panjenengan sami anemung pinici atur pambiwara pambagya harjari kalenggan punika adicara ingkang angka setunggal inggih menika pambuka adicara ingkang angka kaliwasan pustaka suci Al-Qur'an adicara ingkang angka tiga atur pambagya minangkani atur pasrah lan ugi atur panampi paripurnanipun puja stungkara utawi tetungga. Para rawuh, para kakung semawon putri ingkang sadu budi kanthi merwakaning adicara rikalenggan punika semoga kawula panjenengan sami tansah nyebat asmaning Gusti ingkang Maha Welas tuwin Maha Asih kanthi wasan Ummul Qur'an. Amugi adicara rikalenggan punika tansah pinaringan rahayu kang sarnir ing sambi kala. Bi barokati Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين يا رب العالمين امugi adicara rikalengan punika tansah pinaringan rahayu gangsar nir ing sambi kala nuningki para rawuh para kakung semawon putri ingkang tansah sinudhar sono dongkap adicara salajengipun inggih menika wasan pustaka suci Al-Qur'an ingkang kasarira akan dening panjenenganipun dalem Ustazah Siswati. Dumateng panjenenganipun dalem kawula suwun miyar saking palenggan tumuju kawontenan ing sasana ngarsa nuwun kawula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته
خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ السماوات والأرض
walahu man fis sama warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh, para kagung sumawon putri gangsa dibudi, nugap adi jero salajengipun inggih menika atur pambagyo. Minangkani atur pasrah saking panjenenganipun dalam keluarga Bapak Suyanto sekalian Ibu Suwana. Ingkang dipun sarirakaken dening panjenenganipun dalam Bapak Mudin, minangkani panjenenganipun Ustadz Pardi. Dumateng panjenenganipun dalam kawula suwun miyat saking Palenggan. Tumuju kawontenan ing sasana ngarsa nuwun kawula nuwun.